Eh, waras ya. Ajak lara ya, nang waras. Nang klayan, nang tulinan. Ya. Oke. Okay. Ah, ya. Ini tinggal dilet ya, jembatan sih. Sing pintar. Nang emak ya. Sing waras. Ah. Ngombe mana ini ya. Ah, ya, ini sekeras-keras lah ya. Alhamdulillah, keras. Ya. Yes. Lel, adik dikancani. Aja ditinggal ae. Rene. Bonjel. Kancane iki ladek iki lho. Ndel. Oh, tinggal ya, Ira. Jangan ngomong tadi apa, Dek. Ndel. Bonjel. Oh, bitek ae yo, awas kon yo, gak takai mangan kon.